nyumbari sapa? Ora sah selak. Ora sah kumbi. Eh pancen kowe satriya digdaya, kowe mbrita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pakdheku perot-perot raimu. Aduh. Aduh. Lah nomor manu gatra gobongku sitok sumbari keri dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora sah selak. Ora sah. Tangane jempol, jempol. Ampun ditresepke. Pun foto kula. Tangane jempol, jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wa. Wa apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wa. Wa apa? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon wa. WA. Kowe sapa? Lek nomor manu gatra gobongmu sitok sumbari keri dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu gatra gobongmu sitok sumbari keri dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora sah selak. Ora sah kumbi. Eh pancen kowe satriya digdaya, kowe mbrita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. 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 Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing, aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe selawe taun tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki ya ah cerewet kowe. Ah, manungsa jajaran. Ati karo apa kowe? Kowe njaluk. Eh, nek ora tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pakdheku perot-perot raimu. Aduh. Trayoli binatang manungane jajalan iblis langat. Baladewa disumbari. Selagine Senopati sing digdaya sekti alintang jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki dapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Alah. Amutar kowe. Amutar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo, kowe wong tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Mboten enten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kalih Raden Senyaki, Raden Antaja, Raden Gatotkaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau Baladewa napa sinten? Baladewa. Enten Baladewa kok ora diopraseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Lancen Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Niki. Niki. Kok HP, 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 HP kok mana? HP, HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol, jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wa. Wa apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wa. Wa apa? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon wa. WA. Ah. Ming kula pancing muni WA kok angil. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe purbawasesa sakwutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun kakang wedi yen ta nampa pidana saka Yai Prabu Darma Kusuma. Sinengga pun kakang kuwi Nalendra saka liyan praja, nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener Yai Prabu Ndorowati. Dadi pun kakang lawan Yai Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing dadi negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono, barep kakangku Werkudara kepiye? Mara gage ngendika, apa ingkang dumadya ning praja Ngamarta? Koko Prabu, estunipun sampun lingsem anggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten? Inggih. Krana wangsa wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho lho. Kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pawiwahan utawi pasewakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Mongko miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang enggo klengganingga dinten sakmangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Mongko boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati sakmangke menika mugi keparenga inggalih hamba bantu dhateng bot repotipun punta sakadang sumados sakmangke Pandhawa boten gothang Arjuna keparenga sakmangke timbul utawi kondur wonten praja Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken tiwikramanira. Kang mitirane ngastoane ngasto. Oh, dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Ingkang katingal hunyang madya padha niki Sang Hyang Pikulun kaneka resi ya sang kaneka putra karya kaget sang hyang para Pandhawa. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring santa Kurawa tambah unggih srokatite merut layut sagung praratu. Oh, sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyono-nyono paduka Iwang Pikulun kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah ya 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 Puntadewa ulun tampa karya Bombong Tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Ih pukulun kula pundi jimat paripe. Ndrodo kakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tias ulun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, lah iki Baladewa barang malah nang Ngamarta. Iki. Sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yayi Prabu Ndwaraka. Ayo ya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa, kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya jumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kitane nggale kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawuhake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biru ning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Nata Ndorowati. Dina samangka Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten pukulun. Malah kepasang yugya katujuing inu. Dene paduka pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang sampun tigang candra sakmangke menika ninglar negari Ngamarta. Ah, dalah. Ya, yen pancen kita nyuwun kalawan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka wewadi iki ulun buka. Inggih pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana, ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun menehi ngerti menyang ngendi dununge si Janaka luwih dhisik kowe padha ngerti ya ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkrimin pukulun. Pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Lah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akehku wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Ae sembuh engko gampang. Sing baku ulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih pukulun pareng Barono, Barono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Ae sik ta kok kowe aja ngono kuwi kok sik. Ulun ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene, tak kandhani ya, sejatine Yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki, Janaka lunga ora kok ropyan-ropyan nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo-payo katempu ing Samirana kenya jinatu krama. Karo apa ke jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ora dadak omonge. Pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Ha dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkeng Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wahyu Purba Sejati mbiyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Nggih, kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning Ratu Siwara Sembadra. Mula ora aneh nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka ing besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Ngono. Jangkeping Purba Sejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lelaranging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Prawesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lelaranging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga wis ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewasrani. Lah tenan. Adi Guru malik tingal. Adi Guru mbelani Dewasrani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina sadina samengko kabar sing tak tuku Dewasrani dibantu karo Adi Prambi Bathara Guru bakal mateni Janaka. Iblis karet. Gugu karepe dhewe menungso tangan. Wong berhenti. Werkudara. Nggih. Kakangmu kae tututana. Tak teruske ya lek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Kula mboten mrene. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi mbok ya pati ngerti. Lah, kang mula kang saka kuwi yen to kita ora nggembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati merga Dewasrani dibantu karo Hyang Pirun Jagat Giri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuataning Sang Hyang Jagat Girinata? Kresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita. Nok nestaken dawuh Yayi kula aturi mlebet wonten ing kedaton negari Ngamarta. Kula ingkang badhe nimbali para putra sumados samangke jejagiranipun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula sumanggaken kawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Werkudara iki. Iya. Kono nang kene. Kowe nesu karo sapa? Karo Iwang Pulun Bathara Guru, karo Dewasrani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing samudra, gaya wayu purbane rat karo dipateni iki lumut apa? Janaka le tapa nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu ki takon alamate. Ora sak penake dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Letapa. Wis kenesu. Wis kagol. Wah, nggugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya, iya. Prayoga Yai. Inggih, Koko Prabu. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniku garwanira garwanira ing hong jumadung dawuh Prabu wa jumadung dawuh nadyan ing kemuduran jangkar bumi jumadung dawuh nang apa Pakdhe kok anak-anak diklumpukke Setyaki wonten timbalan Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pakdhe? Iki pamanmu Madukara dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinerjaya dening Sang Hyang Jagat Giri pati nggone ngbelani karo atmajane ya kuwi si Dewasrani. Lajeng marang Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Lho iki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adikku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki. Aku sing ora trima. Lho iki ngestaken dawuh. Lho iki ngestaken dawuh. I ngestaken dawuh. Yo siap Pakdhe. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabeh Mladya Bolong Amarta sing bakal nyelametke kahananing paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki. dalan anake wong mati sing sabar narima mati keneng apa. Oh, ora bakal tak tedheng aling-aling. Aku andhani keseting Sang Prabu Dewasrani. Iki sapa? Mburi saka negaring Dwarawati satringgar Burji Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora jenengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, edian Wresniwira. Tambak Yuda, Tambak Yuda. Arep ngopo? Cetha yen to wong tunggul Malaya bakal ngendak sikara karo pepundhenku Kang Mas Arjuna. Nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora? Bali ning negaramu apa ora? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mung kariaran. Babo, babo. Wani karo sing tawedeni apamu ora minggat tebak daremu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis marap. Mati dening aku. Kapake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan ki dinggo, Kang. Sembangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo. Krubuten wong Tunggul Malaya ora bakal tak tinggal sak ati. Sapa iki? Antasena, kowe wong Tunggul Malaya? Iya. Ayo cokoten. Wah, tugel gulumu malahane. Ayo nang tugelen. Aku golek wong tugel gulu nugel guluku ora tau ketemu. Saiki njajal tugel guluku. Wah, lakon-lakon dadi loro, papat. Papat wonge akeh ngundhak radil. Wah, mati dening aku yo. Kowe isih nyawa. Ah! Wedian. Ah. Oh. Ah. Hot. Ah. Ah. Barisan sing do ngubengi segara kok dadi bubar iki keneng apa? Ih, katrenjo barisan saking negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine? Wigatosipun nyuwun pangapunten. Badhe nundung wadyabala Tunggul Malaya sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nek tenan to kriwikan dadi grojogan. Geguyon dadi tangisan. Wis aku wis bedhek. Niating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Bang. Domongi kok ngayal. Mula ta mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Ndarawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke mbeta gada tumbak disendal munggah gada mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa gada. Mumet teng sirah. Pindhone nggon cengel jengkelit kula sumanggaken, Mbah. Wis ana mundur ana. Nggih. Nah, tambani kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan-tanggapan. Nggih. Lah ndi kancaku mau kok ora ono. Ming dipendheme kok ora entuk metu. Kok ora pakem-pakem banget. Awame dipendheme kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi kok. Mula dipendhem ngono ya. Inggih. Wong kok ketertiben. Kula sumanggaken, Pak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Ora ana sing iso dindelke. Mundur, mundur ana. Inggih. Nek ora aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe methekol ning jerone kosong kaya bumbung wong wang. Beda karo wong tuwa-tuwa ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku mbiyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo. Kowe konangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya, aku dukun aku. Aku paramet. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda ya dundang Begawan Jaya Walwi legane atiku. Grayang dadi kuwanda tenan. Ayo, sapa ngetok? Ayo, ketokno kekuatanmu. Pendhita tuwa di hantem ora apa-apa. Ora apa-apa, ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Men kekuatanmu wis sepira. Ayo, ayo ya, tutukna. Widya nambo tenan. Tutukna lekane atiku. Ayo. Ampet tenan. Ayo, rapat. Antarja. Mati we. Ayo, mati we. Ngowo. Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Cilik Setyaki. Mak Cilik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Aja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake nglethak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake nglethak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek, ayo sing jeneng Baladewa endi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa endi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa endi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nata Mandura Prabu Prabu disumbari mati jong akhirat nyawamu parang mencet. Hei, ayo. Ayo ki nata Mandura Prabu Prabu. Sapa sing nantang karo Baladewa? Pengen tinjong akhirat nyawamu, pengen nyawang neraka jahanam barat kowe. Menungso rata tenan panuman iki iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malala. Lha iya. Kowe wong Tunggul Malaya? Iya, dasar kepara nyata. Kowe sing ngundurke Sencaki? Iya. Sing ngundurke Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garukaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor 5 ganti gobomu sitok sumbari keri dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor 5 ganti gobomu sitok sumbari keri dhewe mau, aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi. Nek pancen kowe satriya digdaya, kowe mbrita digdaya, kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi, ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing, aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 taun tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki ya ah cerewet kowe. Ah, manungsa jajaran. Ati karo apa kowe? Kowe njaluk. Kowe nek ora tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pakdheku perot-perot raimu. Aduh. Trayoli binatang manungane jajalan. Iblis lanat. Baladewa disumbari, Selagine Senopati sing degdaya sekti alintang jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa, kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora? Alah. Alah. Ah mutar kowe. An mutar kowe. Alah. Mesake ora ndirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo, kowe wong tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Mboten enten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kalih Raden Senyaki, Raden Nandada, Raden Gatotkaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baladewa napa sinten? Baladewa. Napa Baladewa kok ora diopraseke? Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya, iya. Niki. Aku HP, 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 HP kok mana? HP, HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol, jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wa. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo Omong-omongan tulisane iku lho. Wah. Wah apa? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, jo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Ah. Ming kula pancing muni WA kok angil. Gayeng men temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wah lah. Wong Tunggul Malaya ora do bali ya. Osase dening Nata Madura Prabu Praja. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking Dyas Baliwur ing jagat waisaning ubathara wayah prara jagat weladalah saya nengah nggonku nitih Kyai Lembu Andini tapa ngambang ana ing tengahing segara ora pangling. Saya suwe saya katon ana menungsa sedakep. Ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka. Nggone nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing segara. Wanter ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing. Ing kedadian saka Iwang Wikulon Manikmaya. Kakang Arjuna, aja kaget ketaman pusakaku sirna marga layu ora kelakon kowe dadi leleranging jagat Kakang Janaka. Jaita. Saya manengah le sampeyan tapa ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangendra Jala. Tumindak mboten sak mestinipun kali sampeyan. Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Ndara? Permana remangos wamyu ngambreng kadi karunaning kasuwase dosang gondo astrat maca lengleng lalu mangulati. Wah, Semar ndak sawang Janaka kontal saka tengah segara. Kakang Semar, iki lelakon apa lan ana apa? Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Arjuna ora eling Purwoduksina. Sampeyan duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripke adhi sampeyan mboten enten gunane, Ndara. Nuwun maring adhawuh Koko Prabu. Siadi kontal saka tengahing segara. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara, kanthi lampah mangambang Koko Prabu wonten kekiyatan tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kamracundhang kontal kaprapal wonten ing gisiking samudra Koko Prabu. Lah dalah Petra, dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah, aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Lah Petra kowe iki tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong, ayo to Gong, gelem. Kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Heeh. Ku nek wis weruh omong ya beres, rasa kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petruk iki. Hah? Ngomong-ngomong aku saya klelep. Ah genah wong iki segara saya suwe saya jero, saya jero, saya jero. Wis kowe engke nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayoga karo Ndara Janaka. Oke, yo. Weruh to, Gong? Hah? Wis weruh karo kowe. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gek wong ngluku sawah? Kudu. Nang segara kok ngluku sawah ora? Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka Mas Mutiara kaya ngono Matno. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Truk? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat. Sapa ayo? Hah? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Bathari Durga. Anake Bathari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ora ana, ora ana. Ana tulisane tak waca ya ora ana, ora ana tulisane wis rasah diwaca ora. Ora usah nengan-nengan lho, Truk, jero lho, Truk. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candak aku. Dewasrani. Ah, Dewasari. Oh. Dewasrani, Dewasrani daturke Ndara. Ya. Ketemu Petruk, temu pun pinanggih. Sapa? Kula ngangge blabak sing enteng sing iso kemambang kula nciki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alih Ndara Janaka. Petruk kandha sapa? Panusmaning jajalanat wani nglimpe karo Janaka kose ora sah kesusu iki dirembug sik. Inggih. Sapa Petruk? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang, tapa ngambang. Sapa Petruk? Sapa, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Numpak kapal, numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Ha. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho, kula dhewe ya gumun waune. Lho, kok numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan. Totok gundulmu kowe. Sapa kok anak sapa kok? Durga, Durga. Bathari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewasrani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Bathari Durga, Pak. Dewasrani. Heeh. Dewasrani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi ah. Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewasane kok ndek panah ampuh iki. Ah, wis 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 Petruk mundura mundura. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males, kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewasrani sak Lembu Andinine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Ah, niki mawon pusakane mboten sah sing. Wes. Pak, kowe kok aneh-aneh iki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jenenge iki? Sing nggo ngresiki curek kowe ndasmu. Iki panah, Petruk. Wo panah. Wah. Yung. Wo. Panah kok ditothok kok yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewasrani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu. Kowe minggato.